Nah. Hmm. Iki pirang-pirang dino iki prasa aku bojoku mulai kate surup terus iki. Jelas gak beres wong lanang model kok ngene iki. Mosok nang sawah ku ben kate magrib lagi mulai. Winginane ku mari magrib malan. Ngono iku lho ya apa sih? Iku jane nang sawah. Tanang di gak masuk akal. Gak kepengin digolong genderuwo mulai jam ngono iku, surup-surup. Tapi tenang ae. Kaya iki kudu dikei pelajaran. Aku ya cek rek jujurane wong lanang. Tak kei cara koyo ngene iki lho rek. Iki perlu mbok contoh kayak ngadepi bojo-bojomu sing koyo ngene iku ya. Tenang ae, aku duwe cara nih. Sik. Nah. Iki ya. Iki lho. Iki bungkem menang raine. Terus akhirnya kok kepek-kepek. Ya iku hipnotisan. Jelas ngaku kabeh. Soale wong lanang koyo ngene iki wis asli. Bijukan. Wis salah. Mosok koyo ngene iki lho, contone bojoku dhewe. Biasa nek wong sawah iku ya, mulai paling jam 4, asar ngono iki ya. Lagi gak sampai benyamene surup-surup. Aduh, gak tepak blas bojoku iki. Kudune yo kayak iku mang, ya, tapi tenang ae. Iku gak mek cuma dicoplokno tok rek, pasti ono dungane, lek gak mbok dungane ya padha ae. Wong lanang ngono gak sombut, nek wong wedok. Soale yo stratae ngregetno. Pinter bijukan bajingane nemen wong lanang yo. Empakno kenceng iki ya. Tunggu sik. Nami samini mau ujian toto ye elek masalah ya apa gedruken ping 3 yo cek mandi dungane asli nemen bojoku iku wis mbok wijukan biyen wijukan perkara dhuwit saiki nang sawah gak mulih-mulih hintenteni ket mang sampai surup mari magrib kadek durung mulih asli tak kek gak mulih temenan lo lah apa mas? Ya ampun mas aku ngenteni sampean tala Tumben sih ngenteni aku ya iya tala sok sayang sok perhatian kene ya apa? Ya apa? Berhasil kan? Saiki ditakoki. Nek kate jawabe gak jujur, berarti jek urip. Tapi nek mari jujur gak nang sawah. Mas. Peneng nang sawah ta mboten, Mas? Enggak. Ini lho caranya. Tapi kan sampean mang pamitane nang sawah, Mas. Iya, aku mana sawah, aku tapi nang warunge Mbak Yanti ngopi ambek ngecip dulinan. Ngene ku nek ngecip ya dhuwit sapa, Pen, Mas? Ya dhuwit nyolong dhuwitmu sing mari tak gemei. Mas, iku mang entek pirang ngatus 1000, Mas. 800.000. Ngono ya. Dijaluki dhuwit wingi jare gak duwe. Pungasane apa? Ndek dhuwitku rek, nyolong dhuwitku maneh. Apa-apa wis ngandalo bojo. Dongeng ngene iki tambah dhuwit bojo sing dientekno. Terus ya kono makan mek sapa ae? Aku ijen. Tak percaya. Tapi arek-arek nduk kono ono kanca arek nementeni. Jelas ono wedoke. Ya ta, Kak? Ono ta, Kak? Tapi gawane arek-arek. Ono apa awak iki kok ngene? Kok apakno ae arek wedoke, Mang? Ya jelas awakmu melirik-melirik iku Mang matamu. Ya titik. Tambah mangkel aku ngene iki. Terus kok sampe mulai jam ini iki mangkon nang ndi ae? Leye-leye, marun dijak blakrak mbek arek-arek. Dijak blakrak iku mang kon lapo ae bare wedok-wedok mang arek melok areke. Nyowelok lah. Ya apa? Ya apa? Lanangan kok ngene iki ya. Ngene jare panen. Pungasane apa? Makane gak panen. Lah wong ancene gak nang sawah, gak ro sawah. Tambah ngondol ngetene dhuwit gawe ngecip pisan. Aku gak ngondol, arek-arek sing ngondol sing. Gak percaya. Aku mek ngeterno tok. Kan gak melok ngicipi, gak melok ngembung-ngembung iku, Mang. Enggak. Sing temen. Mek wil-wil tok.
Wil-wil tok rek. Bayangno, nek wil-wil tok. Mempeng rasane. Tapi ku mang tok ndi ae kon iku mang. Duitku mang kok kek nareke. Iya. Ero ta nek dhuwitmu tak cukup, Dik. Ya ro. Duitku mang yo jujure 1.200.000 karene utang budeku. Kok yo kari mek 400. Kok cukup piro mang berarti lak 800 sih. Iya. Asli rek. Wong lanang koyo ngene iki. Ya ampun. Ngene nek mulai tak gekno kopi. Cepaki mangan. Pungkasane opo? Gak nang sawah. Jare nyambut gawe nang sawah sih ya. Pisan kas. Ngene ku mang, ndek kono wong-wong ero. Heh? Sebagian ero, sebagian gak ero. Ngene ku aku lak male isin sih, Mas. Engko nek aku konangan emak ya apa? Bojomu lho nang warung barek wedok. Ngecip. Nek Mbak Yanti ngomong nang emak ya apa? Ya ampun, Mas, kon iku ngisin-ngisin aku wae. Ya gak tak pikir. Gak tak pikir. Gak tak pikir ya apa? Aku sing mikir ngenes ngrasakno awakmu. Meneh kok baleni meneh ta, Kak? Tak baleni meneh ana kesempatan. Meneh kan pamitan aku nang ndi? Ya nang sawah. Ya apa? Ngene iki lho ya. Heh? Wong lanang kok ngene iki lho ya. Tonton. Mas, rungokno aku ya. Kon meneh kate pamitan nang sawah, tapi gak ke sawah. Arit musone. Katene bang tebu ta kok gawani arit. Nebang gulumu. Gulumu sing ngondolan ambek ngecipan iku mang. Oh tidak. Sekotane tak sadarne ae, gak tawar soalnya aku. Kayak ngene iki lho ya, praene delulun. Gak mentas dodoku. Lah apa gak mentas? Adus takon kok gak mentas iku. Ya apa? Heh? Arek-arek mang, kok kei dhuwitmu tak gak mang. Kok traktir, kok entek-entekno iku mang pisan. Ya iyalah, aku kan Saiki ndi dhuwitmu? ya gak ono malah aku diutang 300. Tambah ndutang ki lho, Rek. Ya ampun, utang dhuwit sapa maneh kon? Pokoke Dhuwit sapa? Ngaku wae. Timbangane entek kon gulumu tamban. dhuwit cak parlan. Ya ampun. Wis dhuwitku dicolong. Mari ki meneh jelas njaluk dhuwit maneh ganyar utang. Gak katik. Meneh jok mangan yo. Mangan krikil lah kon. Dijaluki dhuwit gak tuku iwak gak gelem ya. Gak tuku wedokan. Tuku cip pirang embe kon mang. Heh? Aku ngomong pira MB ini awakmu ya gak ngerti cip percuma. Yo ngertine dhuwit moro entek ngene sih. Aku masih gak mangan nduk omah gak popo. Kon mangan ndi kate? Engko mangan nduk kono akeh. Sendi? Ki wedokanmu iku mang. Ya iyalah. Tonton iki lambene ku tonton. Apa lambeku kena apa? Wis rupane kok darmungkun. Wis tak sadarne, gak mentas. Tak ucek mari iki. Aku kok ngeringet kena apa, Mas? Oh, mari teko sawah iku mang lho ya. Kon kepegelen teko Iya. sawah. Iya, Dek, ndek sawah masalah, sawah emak iku wis kate panen, mari ngono banjir koyo ngono. Saiki parine wis akeh sing roboh Banjir, Mas. Ya Iya. ampun, tonton ndi Mas banjire? Heh? Aduh, sedungakne mari sawah emakmu panen tuh akeh ya. Panen apa, Mas? Heh? Iya. Panen wedokan. Heh?